ojek memang mendengarin dah rasa setoran motor ini loh itu pemarah delapan anyar bareng mas ojek mas oke siap ngos netes di pira ya mas masalah ngos pekar karis penting nomor AC ini nih cukup Kene wae, Mas. Oh, kene to Mas omahmu. Iya, Mas. Piro engko sih, Mas iki? 50.000, Mas. Larangan, Mas. Lho. Wis standar, Mas. Oh, alah. Ya wis nyo, Mas. Dasar tukang ojek kampret, kampret. Dan penumpang siji ketewu. Mas, ojek mas. Waget aku. Ayo, ayo, siap. Neng duwe kanggo tak truk ae. Ayo ning karang gede, Mas. Jangan kan ning karang gede. Yang pelaminan aku siap kok ping-ping. Lah, malah gombel ae cepet to. Santai dulu. Sek-sek. Ngomong ketemu ke aku mah ngomong apa? Nggak, ngarep ngomong apa? Ngarep menyatakan cinta karo aku. Jawabannya aku moh titik pacarmu. Lah tapi kan aku rung menyatakan, Ping. Walaupun kowe wis menyatakan tetep wae aku moh titik pacarmu. Wis lah ngomong, aku wis sudah menyatakan cinta ambek kowe lah. Ngopo ras itu, Mas? Aku wis ada jawaban, Ping. Lah kan kowe rung menyatakan. Walaupun aku menyatakan cinta, kedua endingnya kau emang jadi pacar. Ya wes lah, ayo trik aku nengkarang gede, aku buru-buru iki. Ya wes, ayo berangkat. Tolak meneh. Untung wae atiku gaweane Gusti Allah. Jajal gaweane Cina. Mesti wis remuk wingi-wingi. Pinggi, pinggi. Kowe iki mari metu ndes tenan. Lah. Mae Pak Kadi sing ngendi yo? Kan nek tukang ojek, takok sik wae lah. Mas, omae Pak Kadus seworon RT Lor iki sebelah ngendi yo, Mas? Wis ayo masuk aku ya, Mas. Ora yo teko nggone. Emang isah ada saka kene, Mas? Lah kita kakan tak kok, Mas. Oke, numpak. Ayo. Hei, let's go. Oh, Mas. Ya, Bapak Kadus. Ya, kok cedak men, Mas, omae? Ayo kene iki, Mas, omae Pak Kadus. Malam saya teko bojone dulu. Ayo tole, iku omae Pak Kadus to. Ya bener, Mas. Ya omae Pak Kadus seworan. Gue jam 10 meter yang gue ngecek kowe. Dan orang ngecek aku nggak yo temu kowe Pak Kadus. Nggak yo temu tau. Asem aku tiap pusat tukang ngecek. Terus kena aku sama sebelah kowe. Mau ngecekan Ruput. Dasar tukang ngecek kampret. Mas, ngecek. Karena mas tak pelaku ya, rumah aku cedak mau nengkoyan kono mas. Cedak ndak semuanya mas mas. Kalian ini si ada mas, si lima kilo sama kini. Mereka ngapus aku. Tapi mas. Ah, rasa tapi yang kira numpak al. Mungkin atur belah. We'll be right back.
kene omahku, Mas. Oh, lah kene ta, Mas. Yo wis 20.000, Mas. Kayak ora duit ya, Mas. Lho, ora duit ngojek. Lah kan sampean mau sing aku, Mas. Iya toh, yo saya numpak nang. Numpak nyanti, Mas. Alah, numpak. Gue kok ngojek, tekor bensin aku. Duh, tekor ini nih aku, Mas. Omah aku kan kono mau, Mas. Wes ora mlaku. Lanjut duit arep ngojek. Sono nak arep ngojek. Duit. Oh, alah tukang ngojek kampret, kampret. Tekor aku ngojek ora mbayar. Ora mlaku. Tekor Mas sono. Mas, mau ngecek Mas? Apa ada duit yang ngecek oke Mas? Gue lah, masa mau ngecek lagi duit itu aneh gue. Ya saya yang berangkat. Neke, pelanggan gue, penumpang lagi duit. Iya lah, mau lagi duit kok ngecek aku. Woi, oleh dia! Oh, tapi ya tukang ngecek ya. Burung lupa main beradat gue. Biasar tukang ngecek kampret. Bop. Kene wae, Mas. Kene ta, Mas? Iya, Mas. Kira Mas engko sae. 50.000 wae, Mas. Barangan, Mas. Wes tarif standar, Mas. Twitter. Lho. Bop. Aku mesti goblok. Jawabanku aku mau jadi pasarmu rodok sini. Saya apa mau jadi lah? Dia ngarep ngomong apa? Ngarep nyatakan cinta karo aku. Jawabanku aku mau jadi pacarmu. Omae Pak. Lurah ganti ya. Oh, aku sih ngerti ya. Wih, ini tukang ngecek. Coba tukang ngecek, wih. Sarah lo. Apa harus ngerti ya? Tukang ngecek ya? Tukang ngecek, wih. Action. Mas, masih numpang takok, Mas. Takok apa, Mas? Rione, Pak. Tadi sih sebelah ngerti ya? Oh, alah, yus, ayo ngasih ngaku ya. Ayo. Wah, Pak, ayo. Cut. Action. Emang bisa hadir, lah, beli nih. Langsung. Emang bisa hadir, tuh, masuk pakai nih. Aduk dong. Seng. Lah, saya. Apa, kurang masuk. Buyu, ya, sama. Masuk kata, kok, Mas. Ayo, numpak. Action. Oh, alah tukang ojek. Oh, rono. Iya toh, Mas.